Lah prae nek lampune ta? Lah kuwi lampu gedhe. Lah dalah padhi yang jingglang. Berarti sampean moke ora makmi kena ora lampu. Oh. Salim. Kita mana? Lah kuwi kagak ngomong apa lagi, Mbak? Hei. Lah, tak ngombe ya, Mbak. Kita wis dejo ngono. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channelnya Mbak Iti. Nah teman-teman, ini sudah habis maghrib ya. Saya mau ke rumah Mbak Nong. Karena Mbak Nong pergi, Kakong di rumah sama Tony aja ya. Tadi kalau siang masih ada Yutugi, kan sekarang sepi ya. Jadi saya mau nengok ke sana. Entah Mbak Nong udah nyampe belum, soalnya tadi pas telepon katanya masih di jalan ya. Ini lagi ngukus singkong. Sempuk dong ya. Kok gue sempuk? Ngukus singkong sama uwi. Mau saya bawa ke sana. Ben gue kemil-kemilan kakung ya. Ngarep petengan nih. Tung. Enggak ada lah. Lah apa nganu ngidul? Waalaikum. Lah urung teko apa sana? Eh? Oh, kilo anu. Oh, lah kuwi wis digodhokne kuwi. Aku godhok apa? Uwi karo Budin. Terus ini mempenggambar. Wis mak entan. Ki mak karo adek iki lawuh anu. Apa tak goreng nih embung. Panas sih sian. Sampe mak mau. Lah, urung mak berarti. Mau wis bar madang sore ada. Oh. Ya wis mak berarti sore. Urung sore. Loh. Awan mau. Lah opo ra mak? Mau urung ngelih kok mau mangan ibu ibu. Tidak pernah di labo. Dua, usai ngatain pe goreng. Po jangan ke bening. Ora jangan bening. Nah iya tak jangan ke bening nek anu. Usai gandul par. Saiki lo nek gelem. Orang ngelih kok. Kita ada berkat barang nggak? Lah mau tak bel jaran di panganan oke. Oke. Kek mau jana pas mangkat mau pamit tau kek. Tak omongin nek bapak main kartoni menenggonku nek arek batur lho ngopo omah yo enek yo tugi kok ngono gek yo tak tinggali panganan akeh kok ngono aja ketemu ning rewangan mau tapi ora suwe kok jarene nek kon gendurane wong urung mulih endi oh iya ngene ya ngene wong sunak wong bayen ulah ganyong ra enak nek Kang Jak iki mpo iya anu kok iki malah bibit kok kawasan iki. Anune wite ijo godhonge. Apa papae? Kek woe gumbel. Hah, iwak. Tuku ngendi? Tuku nggone Ria. Kek makmen. Mak, ana iwak kembung. Wong turahan ndek mben kok ning kulkas tak goreng karo tepung iki mau. Mak. Terus sedhi. Mak, ana iwak kembung. Heeh. Ndang Yuna makmen dulu. Iya. Ndang, tak suapin sini. Ini mak bareng karo kakung iki. Lah prae nek lampune ta? Lah kuwi lampu gedhe. Lah dalah padhi yang jingglang. Berarti sampean moke ora makmi kena ora lampu. Oh. Opo lah kuwi? Kucing kuwi. Sah, bene. Lah ijo akeh lho panganane yoan. Lu adalah sak wajian diinget iki kudune gek sampean mau ora nganget sak wajian ke mau gek nganu tak ngetesek gek karo lawuh iki kok mon cocok lah jarene panganan sak embo aku ya ora masak ne rene mau ya terus ini ya isih oke gek kamu Yuna kan rong maem kok omah gek tak gani bekel kulit iya saka ngene wong ewuh mah wong sunat wong bayen ini saya tak antenane menanget sik
Cuci tangan dulu, Lena. Yang tak cuil nih, baik. Aku belum mengkatut energi ni dulu. Tenggongnya sorry, cik ini. Nenek, nenek, cuci tangan dulu, hei, cuci tangan dulu. Sini, kamar mandi, gun, ngaru, telepon. Yang ini, apa lagi? Jangan-jangan Irsyad kena ramuan cinta juga. Soalnya gak mungkin tiba-tiba Irsyad bersikap kayak gitu ke Mawar. Kipit, emang gak usah sedih, Kipit. Udah tenang, wae, masih ada aku. Soalnya, palingan emang ada masalah. Dada, iya. Kalau
lagu sate ini main lauk ini kita mau sate itu nanti semedang kan aku ngelake barmen tak golak nih iwak goreng sate ini buat ini ya kayak ini ngapa apa emang madep ngantuk ya ure pak ngongkong kayak ngapa undangan yang dur ya ure tak ure ya Ayam. Kayak ayam. Gila. Sampai rumah nganu ngarepan rame gitu.